Guys, ini saya mau ngeprank Mbok Nuk ya. Istri saya hilang. Halo Mbok. Mbok genuk pik sup. Jangan, mungkin ditanangnya tanahnya di. Ngetan di. Mang balenge tanah lho. Ora. Kau wong dolan emang Mbok. Nanti bojomu. Bojo aku makan arep cerita. Iya. Arep cerita dhisik. Ya sampean mlebu dhisik. Dang lo budi sih. Cerita. Di masa aku menang daging ini. Jangan lupa. Jangan lupa di subscribe. Subscribe channelnya Sindelonan. Channelnya Set Donal. Halo guys, saya sudah datang di rumahnya Mbok Genuk Channel. Piye Mbok? Cantik. Cantik. Jadi Mbok Genuk enggak kanu guys ya. Enggak ketinggalan cantiknya. Cantiknya selalu bersemirah. Ini lho Mbok, aku ki bingung ngarep tuh taruh sampean. Iya, bingung nyapa le rasa bingung. Ya ning kene aku ora nggo bojo. Heeh. Bojoku mbuh ning ndi? Tenan aku mbuh. Makane tulung golekno dukun ning kene iki, Mbok. Tangge golek-golek bojoku. Golekne bojoku lho. Mbok iki ning ndi lek-lek iki kaya wong edan. Kuwi tenanan apa gujan neges iki? Tenan, Mbok. Aku lak ra ya Allah. Gagal. Gagal, guys. Aduh. Iki piye iki? Mbok enak. Mbok aja busit terus. Gagal aku, guys. Lah piye wajahe Mbok nek guyone lho. Ya Allah. Jangkrik gagal aku guys. Lah kena dukunnya aku. Lah dukun santet to malah. Lah gagal iki ngene kok lucu. Aduh, gagal. Re. Ora dadi. Ora dadi, guys. Bojoku tak kok mlaku jan prank arek prank. Arek ngeprank Mbok Genuk sebenarnya guys. Cuman Mbok Genuk malah guyu dhisik. Dadine aku ora kuat guyune. Ora beto iku. Asine arep ngeprank Mbok Genuk. Nanti ki wongnya. Rena. Lah nek ndak malah. Hah? Anakku enggak dijak. Nyaman yo. Ah salah. Enggak. Gini. Gagal total, guys. Ini sapa iki? Iye karepe. Aduh. Lah wong gak arep ngapusi le bojomu endi to, Gus? Ora malah mbok Agus dadi wong ngapusi ya bojoku ki lho. Bojoku. Lah kok guyu-guyu. Kok omahe dukun, Pak. Amane dukun nduk. Wis tak rancang karo Aldipo mong ki diprank Mbok Genuk lho kok malah gagal kok kene Mbok Genuk mbuyu dhisik guys. Mbok Genuk ora pati percaya aku. Ya lho lak besok wis tak ketik wisan. Wis tak runding tak kedepi. Besok menang Mbok guyuk Mbok Genuk wajahe kan guyuk. Dadi mbuyu dhisik. Ya lho ngeten jirene iki. Nah, wis jirene iki arep aku nduk nggawa nganu buku keluarga iki. Karo Sario, wae amang ya arep divaksin. Vaksin. Sario sing anu. Anu Sario oh. Mas anu. Ada denda 500 yo tak joki aku ngono. Lagi jane mau kayak gitu. Masker lho gak ketok to ini. Nek gak lucu nih Rama. Iki mungkin ya prank gagal guys. Baru kali ini saya ngeprank Mbok Genuk ya. Gagal. Yang lain-lain gak gagal kan Mbak Ju gak gagal. Cuman Mbok Genuk gimana guys ya wajahnya guyok nih. Jadi aku guyu dhisik. Yang ini gak percaya wong kene ngapus siap bagus. Dukun nanti belakang iso. Dukun sapa aku ki ngono bojomu ning ndi to? Cukup. Ngapus aja sok ngapus wong tuwa aku ngono. Lah dukun sing jegur paretan Mbok Genuk. Aku mar mengetan berarti. Kamu ngendi ndak? Enggak menah ya.
orang emang Aldi pun jimu koncone mbok jimu koncone saking Sidoarjo tapi rono kamera kok kedap-kedapnya begi nginep kene lho jalanan lho nggih sing rencange Aldi po yo nginep kene mbok cuman lah aku yo langsung balik ngono terus kene lho mbok ora masak ben mbok genuk iki ora tau masak guys yo ora tau masak jelang takonan lah sing ngetri jangan mas bekso Pak karo bekso gowo sing ngetri jangan kuwi adalah bekso ngono lho bubuk cuma wedang ya guys enggak usah ora usah kula ning langsung ke Lampung lho ini kan ngenteni pelem lho bekso ngenteni pelem 15 dino nih mbok mbok 15 dino nih insyaallah ya panen cuman iki mong aduh cara mbok ngono melok walah sak aku ngandak ngalai rene mbok rasa ora wis ngalai aku rene sing nom ngalai rene soalnya 15 dino nih kan aku rene nih lho mbok maksudku no lah iki mong kebetulan karo ngeterne amanae saka kanca Lampung tinggi Aldivo no lho dadine ndang tak terne kan ngono to anu bekso ndinge ngene lah mas bagus banget suwi ta Gus aku hari ini aku ngono ya aduh mbok mbok Blitar Kediri orang jam di tengah sik sene 6 sasi 5 sasi to ya ora ngene no mbok gene ojo 5 sasi setahun ora ngene wek niki sih lho ngane sale hari 6 sasi lah hari suwi lah kayak aku baru ingin anu mbok sampe ngarep wong Surabaya ke nganu sapa jam jumi semimi jumi ke jumi biju to Mbak Ju untuk apa uang bakal serandal Jamie. Wow Jamie. Jamie lah kau memang Jamie entah kok. Jamie gue mau. Masalah Rene nak Jamie. Ya Allah. Jamie gue. Bem memang Bem. Bem. Untuk Jamie. Gancane Jamie. Yeah. Gancane tak gancane Jamie kalau siapa suruh ke anak eh dengannya ini. Angga. Cita eh siapa cita eh. Mbok rata apal sih mbok sengaja. Lagi sing kiri aku jadi dapat teh apa lo. Oke guys, alhamdulillah ini sudah keberadaannya di tempatnya Mbok Genuk lagi dan tentunya mau ngeprank aja gagal karena wajahnya Mbok Genuk sangat membuyokkan sekali. Mbak Genuk diabusi kan, mas bagus kan Mbak Genuk aja dapat yang percaya kan biasa diabusi terus. Aduh, jadi ini Mbok Genuk sudah kebal prank ternyata Mbok Genuk. Cuman insya Allah nanti kalau kesini lagi saya mau merencana prank Mbok Genuk ben geblak ya guys. Lekan siapa tadi? Mau wedang ke pasarmu ya. Ngapusi aku jarene ngene. Iki jalan tenan lek ngeterima maksud tapi pedes. Sakjane kok gorku enggak pedes, tapi dirasa Lombok. Ning kene ndur kene ndok engko masak mbok ya. Anakku wedok ora melok, Mbok. Ning nyampe ora melok. Anu sikile kekabruk pitik. Dengkule. Nyapa, nemen? Ya bolong sikile dengkule iki sik jarem ngono lho. Kenek jalu. Kenek jalune kabruk pitik besok. Pitik lanang. Pitik jago. Ya rada jarem tenan. Jarem mak dengkul besok kene kena pitik aja kita. Nah, ngono ngene. Nut-nut tak badan. Nut-nut kuwe. Badan ku sapa? Kok balik meneh aku ngono. Kok ora mampir kene. Ora mampir kene. Loro besok lak jauh anu jalu pitik. Aduh guys, ki sembuh aku mumet ya arek ngepreng apa menar mbok genuk. Jelas ngepreng-ngepreng nang ngeplak gek ngeplak. Wis gagal. Intine iki mbok genuk iki wis kebal ya arek preng-preng kebal ya ternyata. Ya ben iki sembarang ati aku sih mbok genuk. Ora patek percaya aku. Ya iki ora patek percaya. Lah piye? Aku lu mulai tenanan ya. Tapi lambene mbok genuk iki menjap-menjap kaya arep guyu ngono kae. Dadi ini aku tak brol pisan guyu pisan. Lah iya. Ya alhamdulillah Mbok Genuk tasik sehat walafiat rene alangan apa-apa guys ya panggah ayu ting ting koyo ngene iki. Amin terima kasih. Ya rezekine tambah lancar ya Mbok ya. Ya amin tambah lancar. Yes, yang penting intine iki piye guys ya. Aku sambang Mbok Genuk cek roh sehat ngono wis seneng aku. Wis ngono ae. Mbok sehat aman. Mbok sehat seneng. Mbok Genuk nyayur apa Mbok? Ora nyayur guys ya sing nyayur. Wis nganu Bang Mama sampe sing ngendi jangan. Tena tinggal lungo ning andalane kan bik sup. Wis ki mau. Cara bik sup gak nyayur ya ora meramasak Mbok Genuk. Tenek nek kono ana to. Jenenge tinggal lungo darti are ages ki muji are tak dari ning dari sik mandar akeh wong. Kalau datang sini ngomong ngirim deh, Mbok. Dengan cerita ngomong ngirim tadi, Mbok. Jangan nih, Mbok. Anjangan apa dok? Lawe, lawe janterong, kabe ke janterong. Terlalu tebal lah. Orang anu si barang. Kamu ngirim tete, aku. Nggak abah nggak tadi tibul. Lawe apa? Lawe ngan janterong. Janterong. Kabe janterong. Bener. Apa berarti ya lu ngaca? Pak Mujira mendengar janterong aku ngono.
Iki rokokku meneng ndi iki, guys? Ping lepi sewu. Wah, larang rokok tenan, Mbok. Rasanya kayak tapu ideme to, Kak. Dadi nes mending rokok. Tapu ideme to. Mending rokok. Aja ngene demit to. Heeh. Aduh, Mbok, iki receh, Mbok ora apa-apa, Mbok. Aduh, terima kasih. Gitu ku micin. Aku janjine mau sangoni, janjine mau sangoni aku mantan mon. Mergo aku ki nyangoni Mbok Gunuk mas rezekiku lancar. Muga-muga rezeki oke, sok lek rene nang gunah. Maten pun nyendel. Senajan receh ya penting kan rupane duit ya, Mbak ya. Paling penting ya duit. Dadi niki mbuh saiki aku tetep rene ya panggah tak kek. Besok tak gawane pelem, ya tak gawane apa enek nang omah tak gawa kabeh. Diwule jaman tak. Diwule tak. Diwule masuk ireng, diwule ireng. Diwule ireng genaku. 10 dinone sak enek ora besok. Ireng tak penek si anu rong ngetik iki. 10 dinone besok. Aku pesen rong sak. Rong apa jadi rong puluh kilo? Mama, pesan rong puluh. Lah, kau paling aku mengglani tiwul loh paling. Rogarek malah kaplek. Gini besok kan sing ireng lama eka seneng aneh sing rada putih. Nah, jadi yang paling aku mengglani karak kok paling kira-kira loh. Karak apa lama? Karak mati. Ora. Oh, lama neng. Ana nek wong koeten guang wedok. Lah, aku ngene mak dadi mau langsung jujuk pawon madang yang keluar yang dalan aku mau mangan yang warung aku. Langsung aku mau. Dibacain gua kok. Sopo diajak balik naik ramah berbang kerja yang demit ini kaya kaya rumah saya kaya mau beli bagus aku ngono kau serenek nih tak aku turun nih ya kau hasilnya laku ngatur ngepreng guys ya kau ngepreng buk genuk sak jam kan laku ngatur kau ternyata gagal serenek apa apa nih blas apa enggak kebal lah buk genuk emang kebal nanti wes semuanya guys ya, jadi ini mau prank gagal, karung Mbok Nuk, wes moga-moga dongak nih wae, Mbok Nuk sehat selalu. Amin. Wes gak ada halangan apa-apa, rezekinya tambah lancar. Amin, terima kasih. Wes semuanya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arab ngobrol di si Arab Mbok Nuk.